Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Musuh setan iku 15 werane, Gusti Nabi Muhammad nomor sijine, loro iman kang ngudi nomor telune, wong kang suke andhap asor prayogane. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Wong kang kakang kang temeno merpapate, wong kahusu salate nomor 5, wong mukmin kang nasihat nomor 6, mumin kang welas asih nomor 7. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Wong kang netepi taubat nomor 8, wong kang wirai iku nomor 9, mukmin kang ngajake suci 10, mumin kang akeh sedekah 11. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Nomor 12 mumin kang bagus akhlake, 13 kang aweh manfaat ing liyane, 14 wong kang apal ing Qur'ane, 15 wong kang salat ing saben bengi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami